Assalamualaikum, Mr. P. Waalaikumsalam. Mboten apa? Tadi, sampean nganggur ta? Nggih, mboten. Siye nate nandur anggur. Saniki pun mboten mati kabeh pun mboten nganggur malih. Walah rek, saknone. Gak ngono maksudku. Sampean iki lho, nek nganggur arep tak jak metu. Maem nang jaba. Duh, cocok. Cocok lah emang njaba niki kula bosen mangan teng griya ya. Mesti enak-enak niki. Nggih pun. Kula tak salin riyen. Ya wis, Pun. Nggih. tak enteni nang nggon biasae. Nggih, pun. Wun, Assalamualaikum. Salam. Kate salin wis timbangane aku ditinggal ambek Mr. P. Ngene ae. Sudah. Mana jopo? Rek. Ini jare dijak mangan nang jopo. Lah bocah ndi kok ngremeng ae sih? Ngono iku lho. Bani iku lho. Jare ngejak mangan nang jopo, tuwa sawu gopo kabeh. Hei, Pikirku mangan gak kok nang omah. Bosen nek mana jopo nang mangan nang restoran. aku malah bener sih. Cak ndi ayo mangan nang jaba. Lho, iki lek mangan nang jaba sih. Ngene. Ayo ki nang kebon. Yo nang jopo iki yo. Lah iya nang jaba. Tapi aja dintekno rek, aku manono. Iki nang kebon jenenge Mr. P. Lho, lah iya nang jaba sing ngomong nang restoran lho sapa? Mangkano lah nek ana wong ngomong iku dipikirin temen. Ayo ya. Mateng kon. Ayo sak mangan babana wis. Ngremeng tapi dintekno kadumani. Wis luwe weteng kadungan ya. Ya wis ayo nang ngono wis. Badem kadumani. Heeh.